Sepiro unda-undane anggonmu olah bilorogo. Kaya ngono Kakang. Yen pancen kok dibuktekne ning papan kene sampeyan lan aku padha aja dinontos sana. Waspada lan hati-hati. Biasanya gue lipat. Namun tantangannya Aji Cuyo kali jayang. Bukti kamu. Aji Cuyo kali jayangku Rokopatmi. Rokopatmi, Tanyo. Tanyo Rokopatmi, ayo. Baca tanggungnya olah Roko kawan aku. Ciloko, bebayani. Yang to Rokopatmi itu bukan Rokopatmi. Banjur kepiye. Aku bakal Bukti Cuyo. Bukti Cuyo gue tombol Rokopatmi. Tak sawang sampean saka kene. Nggonmu kuwatir kaya ngopo, Kakang? Kesel aku. Saben dina gladen. Yen ora tak cara kaya ngene kapan nggonku masuk? Rokopatmi. Rokopatmi. Tanyo Rokopatmi. Tanyo. Yen to kelakon untuk mekan pati banjur aku karo sapa Rokopatmi. Gede rasa tresna aku kelawan kowe. Ojo nganti ninggal aku Rokopatmi. Tanyo Rokopatmi. Tak boleh ngono sisih kono. Iki mau nangis apa itu iki mau? Jebul Kakang Rangga Gading. Kuwatir itu aku mati. Jadi kaya ngono ceplek Kakang Rangga Gading tresno karo aku. Wah, nyatane dheweke iki kuwatir. Rokopatmi. Yo, aku kangen. Rokopatmi. Rokopatmi. Aku golek tombo. Golek sing adoh, Kakang. Aduh, kesele. Langsung dhisik santara. Mengko yen dheweke undang-undang mesti aku ndak payu. Mengko aku kalih ngene. Aduh, Kakang, sampe kok ngagetke aku to, Kakang. Ngapusi karo aku. Bebidung atiku. Aku kuwi kuwatir. Sampeyan Lamun tok itu mekaning pati, banjur aku karo sapa Rokopatmi. tenang sampeyan kuwatir, Kakang. Gedhe rasa tresnaku kelawan kowe. Yen kaya ngono ra bedane aku kok, Kakang. Yen kowe kepiye? Aku iki mau omongno Ji. Dodi. Aku kepengin ngerti sepiro to gedening tresnamu marang aku. Nalikane aku gladen karo sampean njur aku kekan toko. Kasunyatane Kakang ndunu bingung kaya ngono wedi kerangan aku, Kakang. Prasasat sumendal nyawaku saka ragaku. Sakwise kowe kantoko sing kaya ngono, aku kuwi kuwatir
yen to kowe tumekaning pati. Banjur aku urip karo sapa Ragopati? Aku janji, Kakang, selawase aku ra bakal ninggalke sampean. Nganti om besok kukuting jagat aku seneng kepengin cedak bebarengan karo sampean, Kakang. Aja mung tiba pangucap. Tenan kabeh iki mau tumusin batin kok, Kakang. Ing bisuke ora bakal mentelung lan mentiyung lawan wong lanang liya. Wong lanang sing kok tresnani mung aku. Selawase sing tak tresnani kang mapanane sakjroning atiku mung sampean sawiji, Kakang. Iya. Yen kaya ngono, aku kepengin mangerteni sepiro gedene anggonmu tresna kelawan aku. Kaya ngono. Dibuktekno ana ing pengarepanku. Kakang, Heeh. apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Oh. Mergo sampean priya sawiji sing tak tresnani nganti om besok temekaning ndelahan, Kakang. Lamun to ora kok turuti. Cetha yen to kowe iki ora tresna karo aku. Mula age-age turutono atiku iki Ragopati. Gegarane wong ngarami. Rasa saya sarane badan sak lemah bisa tinambani lamun to aku ngelatih kelawan aku sing kaya ngono Ragopati. Senajan mapan ana ing karang padesan, janjine lewelan aku tansah reruntungan. Isi sajroning ati, waliku mung sawiji, Ragopati. Luput pisan kaya dene ambyur ana ing telaga biru adem lan tentrem sing tak rasake Ragopati. Tenan, Kakang. Ora budane ngapu, Kakang. Ragopati, lho, opo kae? Nanti arep tipu aku. Bobotku sing kok mundane sekintar. Wah, buote cah. Menyang aku kok saiki. Lho dhek wingi tak angkat encing, basa saiki renggosan yo lagi siap. Ayem kok. Ayem. Ayem. Syukur nek ayem.
Mergo saben dina kowe cedhak karo Ronggo Gadung, ayo. Iya, Kakak. Sik, Apa? Kakak Mas Solo. Hmm. Aku tak takon. Takon bab apa? Kok nganti kowe wani kenapa? Ora apa-apa. Kok wani-wanimu kowe kuwi jotos Kakang Ki. Ronggo Gadung. Iya. Njur nganti sampean nang gendang karo aku. Lho, karepmu apa, Kakang? Kowe durung ngerti. Kaget aku. Nganti kok tak bradap, tak pisahke kelawan Ronggo Gadung. Apa kowe durung tanggap perkara iki, ya? Iya, aku ora ngerti karepmu, Kakang. Wong wadok cubluk iya kowe iki. Sik to. Aja nyubluk-nyublukke aku. Anyatan. Sing ngerti karepmu ki sapa ya sampean ora kandha ngerti-ngerti sampean kok nyolong aku. Cilik gedene yen tuwe saben dina cedhak karo Ronggo Gadung, atiku kaya digoreng-goreng. Cilik gedene aku ki cemburu. Ah, cemburu. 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 Cemburu ki rasane piye? Sakitnya tuh di sini. Lah sampean kok cemburu iki temen. Mergo aku seneng kowe. Sampean seneng. Apa kleru? Kaget baru sampean kok sampean seneng. Apa tak golek sembuhan go gobok ben ora kaget. Nah, Kok ngandek kowe kaget-kaget sing ketemu kleru aku. lak ya sampean. Lho kok iso? Umpama sampean seneng gene apa ora nembung. Sampean yo kalah dhisik karo Kakang Ronggo Gadung kok. Ora ana wektu aku ketemu karo kowe. Mergo saben dina kowe mung cedhak kawan Ronggo Gadung sing saben dina kok jak gegladen. Ora aku nanging Ronggo Gadung. Ya kapan aku bisa tinemu kelawan kowe, Pak? Pancen kang kapasrahan supaya sing dadi kawan aku kuwi Kakang Ronggo Gadung. Ora kleru. Saben dina aku cedhak karo Kakang Ronggo Gadung, mula aku tresno karo Kakang Ronggo Gadung. Lah, saiki ngene. Nah, Ilir gumanti. kok kira Saben dina kowe cedhak kelawan aku supaya kowe uga nduweni rasa tresno kelawan aku. piye? Supaya kowe seneng karo aku, Patri. Gantena. Iya. Saiki aku kudu cedhak karo Iya, sampean. saiki cedhak saben dina kowe cedhak karo aku. Asik wis ra iso. Kok kasep piye? Yo atiku wis tak tutup kanggo wong lanang sapa wae. Wis tak menehke Kakang Ronggo Gadung. Yen to atimu kok tutup mengko bakal tak buka. Ya, supaya aku bisa mlebu atimu bles. Lho, enak to? Ora bisa, sampean arep mlebu tak igeke. Malah menak lewat nguri timbang lewat ngarep. Ora bisa, Kok ra iso. tak balik miring. Walik miring koyo ubet-ubetan koyo bengkung ae. Sampean yo ngono kok. Piye? Gambune aku moh pisah karo Kakang Ronggo Gadung. Kurangku apa? Aku yo moh mau pes bojo. Mergo upama ditimbang bagus Ronggo Gadung luwe aku ora kacek akeh. Upama tumindak senajan to tumindakku brangasan iku mbiyen nanging aku janji Patni lamun to kowe dadi bojoku mengkone aku bakal mareni apa sing dadi tumindakku sing Kakang, sampeyan ngerti. Yen watuk bisa ditambahi. apa ya tenan Nanging yen watak kuwi meriti. Apa karepe riti? apa karepe Marine yen kowe anggere ngomong cedhak aku kudu nyosor wae. Gelem ya? Wiwitane arep apa? tak pameri swara. Masa nek pameri swara terus aku kenggo. Lah ngono sok kuwi ora usah digandrung. Saiki suaraku wis serak. Ayo wong loro ning kene turu bareng-bareng. Ora buta. Tenan? Hah? Wiwitane aku tresno Ronggo Patni.
Iki bot-bote aku seneng wae batin karo kowe. Ora terima kaya pancen sampean kuwi sedan. Urung dikapa-kapa gajet. Saiki gumantung kowe. Apa? Mergo ronggo gadung wis tak pisahke kelawan kowe. Apa kakak? Ojo. Belum ngladeni aku apa ora? Piye? Aku mau. Ora gelem tenan? Apa meneh? Dia mau diapake Raka Patmi? Iki lho tak pipiku kakak. Diapake? Cuci wite pipi. Kene tak usah sadar. Tandane kakak. Kowe iki sapa nempel kok perangku? Kene tak tambani. Senengane lho beda ati. Maeso wulu. Gadung kepiye? Ora ngono babar pisan. Sing limpe aku lempilen saka mburi jebul kowe. Ora kleru gadung. Mergo saben-saben kowe cedhak lawan Raga Patmi. Atiku rumangsa rujet-rujet. Mergo aku duweni rasa iri lan meri lawan kowe Rangga Gadung. Lamun to kowe duwe rasa iri lan meri lawan aku, kuwi kleru. Mergo apa? Maeso wulu. Raga Patmi lan aku wis dadi pacangan. Sedhela meneh aku bakal didawan kelawan Raga Patmi. Tembungmu yen to kowe lan Raga Patmi iki wis dadi pacangan. Pacangan ngono ana loro cacahe. Sepisan pacangan dadi lan pacangan urung. Apa meneh antaraning kowe lan Raga Patmi kuwi durung diresmekke pinangka dadi bojo. Apa aku luput? Apa aku kleru? Lamun to aku duweni rasa seneng lan milik lawan Raga Patmi. Ora kleru. Nanging apa sekirane Raga Patmi ngimbangi lan tresnamu? Lamun to Raga Patmi ora ngimbangi lan tresnamu, aja nganti kok peksa. Ateges kowe meksa kelawan batine liyan, kuwi kleru. Gadung, pancen dina iki Raga Patmi durung bisa ngimbangi tresnaku. Mergo apa? Mergo saben dina sing cedhak lawan Raga Patmi iki kuwi. Lamun to aku saben dina cedhak lawan Raga Patmi, mesti wae sithik mboko sithik. Raga Patmi kan duweni rasa tresno, duweni kawelasan tumrap aku Raga Gadung. Kowe kudu lila lan legawa. Lamun to aku bakal sandingan kelawan Raga Patmi. Mbok yo golek wong wadon liya sak liyane Raga Patmi. Gadung, senajan to akeh wong wadon ayune pindhane kaya sundul langit. Bebasan kaya widodari mae Jawantah. Nanging lamun to ora Raga Patmi sing dadi bojoku. Aku luwih becik selawase urip ora omah-omah. Apa kowe arep tegelan mentala misahno anggonku tresno kelawan Raga Patmi? Mula saka kuwi, welan aku ruang ana ing grojogan sewu kene. Yen to babagan wanita tenane aku ora pengen cengkah. Nanging yen to kowe pengen dadi pepalangku, pengen duweni Raga Patmi, kapeksa nang papan tak singkirke saka pengarepan. Buktan wae ana ing papan kene. Apa sekirane bisa ngikir aku ana pengarepan?
sing mbok karepi. Kowe lan aku tunggal wiridan ana grujukan sewu. Ayo, padha didu. Ya, yen ku penjalukmu bakal tak danani. Tau pamake kowe lan aku ndok padha ndok ayo. Diadu ndi sing atos lan ndi sing pecah. Bagus, Satrio. Ya! Atus-atus di Bapak. Atos-atos wonten telane, Bapak. Nah, niki mriki mawon. Nah, Ana telek. Atus-atus Bapak. Lho iki do ngopo? Cah gede-gede kok do guyon. niki niku mboten guyon. Lah ngopo? Niki niku gelutan. Kok guyon niku pripun sampean niku? Gelut iki perkara apa? Panganan wis dicepaki. Mboten babakan panganan, Bapak. Lah perkarane apa, Jajah? Perkarane menika ronggo gadung. Arep kok gadung kenapa? Ronggo gadung niku saben dina cedhak lawan Ragopatmi. Ora kok gadung. Kula bobo. Kowe iki ya salah. Nah, salah to? Kowe iki tak jodokke, tak pacangake karo Ragopatmi saben dina aja cedhak. Lajeng kula kedah kados saben dina ya kelonono wae iki. Sampeyan niku lho, kok malah kelon. Pripun Bapak? Saben dina ya kelonono wae. Bakal bojo. Hei. Ayo nek cedhak lak wis lumrah wong iki calon bojone. Sing ora lumrah kuwi nek ora apa-apane kok cedhak. Sampeyan niku nyemu kula. Lah kok nyemu piye? Jalaran cilik gedene kula niku ugi seneng kali Ragopatmi, Bapak. Lah kuwi ra hakmu to, Le. Lah nggih, panjenengan nilani apa mboten? Kowe duwe hak seneng karo Ragopatmi. Nggih. Aku nglilani. Iya. Ngendikane pripun? Ngendikane pripun? Ditompolan orane. Kuwi yo hake anakku. Oh, ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Sakniki kula ugi pengen namtu kalian Ragopatmi. Merga napa? Kula duwe rasa seneng lawan Ragopatmi. Apa kula lepat mboten to? Ora lupa. Anjeh. Saben menungso iki diwajibake seneng Ah, karo nggih. sapa wae. Dah adil panjenengan pokoknya. Nah, saiki gumantung sing lakoni. Ji Bapak. Yuk, mergo wis tak pacangake karo Gadung. Kowe aja gampang noleh karo wong lanang liya. Wangsulana, Nduk. Kula kedah wangsulan. Ah. Kata Ji Bapak. Aku cinta kamu. Kakang Ronggo Gadung, Kakang Maisonglo. Lah wong ana blengah-blengake kok ngene kok kula milih ngono kuwi kula edan apa pripun to Bapak. Loh, ya kula ninggalke medhuke ngene kok malah entuk kaya ngene. Ya kula milih sing medhu to Bapak. Ora keduwo. Mboten. Raga Gadung mangane akeh lho. Loh, pun arep mangane akeh karep piye-piye pun sing tak senengi pun Kakang Ronggo Gadung donya akhirat. Kuwi Raga Kakang Ronggo Gadung Gadung. iki cah nom apa? Klemak. Ah, Mboten nate megawe. mangane Oh, akeh. mangane akeh. Ora tau piye-piye. Ah. Beda. Beda. Lho. Mangane sithik, Loh. polahe yo akeh. Lah. Pola pripun iki? Pola pripun tegese? Tegese Nyambut damel ngono to. Nah. Lah. ngono lho. Bojo calon bojo. Bapak kula tak milih. Kene. Bojo kleru lah. Bener. Iya, kok Akeh ngomong. wong wedok dialaki ngene. Bapak, Kepiye? nek Kakang Ronggo Gadung mangane akeh mengko saya nek mangane entek terus piye, Bu? Kaliren kok. Lah mulane kuwi. Sing niku Ah, kula mangane aku sithik. Mangane sithik. Cara dijak ngirit boten napa-napa nggih, Ora Bapak. aku jagone ngirit. Ora pati barek nek mangane ngirit. Aku gemati ya karo wadon. Awake lemu mangane akeh. Mangane akeh. Turunan Mesti yo kakean turu. kakang turu. Wis ngene ae, Bapak. Heeh. Kula milih sing tak jak irit ae. Ah. Kula aku seneng Nah, karo lah Kakang tenan to. Kowe wis ngerti dhewe. Iki ora sing bateni. Pilihane anakku tumiba nyang Ronggo Gadung. Mboten
bagus kowe mengapa. Sarene kula manyiswa ndereng kersa panjenengan tenanipun siji gawe loro gawe. Sepisan kula pados Jaya Kawijayan utawi kanuragan bakal utaman. Kaping kalipun tenanipun kula tresno kalian yoga panjenengan. Ewondene yoga panjenengan tresno kalian Rong Gadung. Teng mriki kula badhe sumpah. Gadung. Eling dene elengo. Dina iki kowe bisa mirang-mirangke aku. Nanging eling lamun tok ana lenamu, Ragopatmi ilang kawanitane. Aja kuwae. Wong lanang ditambah wong wedok kok ngancam. Beda karo bapa mbiyen nalika isih enom. Nek sampeyan kados pundi? Bapa selawase ditampek dadi ra iso ngancam. Bapak! Ana apa? Lah, panjenengan ditampek terus. Mboten ate ditampa kalih wanita, Bapak. Mulane bapa ra iso ngancam mergo saben dina ditampek. Bapak, kok isin-isin banget panjenengan. Wong bapa ora isin kok kowe isin. Ngene wae. Sedelok meneh kowe arep bebrayan. Ngaten iki. Mengko yen kelakon bebrayan burung kan burung, aku mbok gaweke putu. Lah nek kowe wong loro iki isih ayem-ayeman, durung budidaya njur kepiye coba. Lajeng kersanipun kula kedah kados pundi, Bapak? Saka karepe bapa mbok iya gumrigah atimu. Gelem golek pegawean ana ing kutha kono. Oh, ngoten. Kula nderek iki, Bapak. Kowe cah wadon kok nyang omah wae. Mangke kula nek kangen pripun, Bapak? Nek kangen mengko nyawang bapa. Lho malah kula niki malah ilang kangene, Bapak. Ayo mergo sing cedhak karo kowe ya mung bapa. Nyang kutha Majapahit Suwitowo ana ing ngersane Siwon Prabu Kertajasa. Bapa percaya yen kowe ngabekake jiwa ragamu ana ing negara Majapahit ing bisuke kowe bisa dadi wong ing kajeng kelingan. Menawi saking pangandika sampeyan Mbok Bilih, kula kedah budidaya ngupati pedamelan wonten ing kutha Goro. Kula namung sendika nglampahi. Mah ora kaporo Lajeng kowe dal kaijinan pusaka Kyai Kolonada minangka sangumu. Kyai Kolonada. Matur suwun sanget Mbok Bilih. Sampeyan sampun kersa peparing pusaka dumateng kula. Lajeng benjang kapan anggen kula miwiti tumuju wonten ing kutha Goro. Mumpung srengenge durung munjuk ana sak tengah-tengahing angkasa iki dina kowe tak butuh saka grujukan siapa. Pamit tambahing pangestu Bapak Sukomandrani. Pamit karo calon bojomu. Ragopatmi. Cetane yo abot. Lamun to aku bakal ninggal kelawan kuwi. Nanging kowe ngerti. Mergo apa? Iki kanggo uripmu ing bisuke bebarengan kelawan aku. Bisa urip mulya Ragopatmi. Ragopatmi. Ajeng aku kok kaya ngopo jeneng. Kamu iki mau kamu ben ngalahi. Dongamu muga wae ora ana alangan. Aja lali janji. Lamun to wis entuk gawean sing plan kuwe wong ayu. Bapak Sukomandrani. Sawetawis wedal. Kula titip dumateng Ragopatmi. Aja kuwatir. Aku bakal jaga Ragopatmi. Ngaten. Tenang tekaku wae.
lek ngono